Mawek nam astunama bregegek uget-uget mel-mel sak julita Ndara kula nderek mangayu bagya awit lekas paduka gayuh ngelmu kasampurnan inggih sangkan paraning dumadi mugi saged murakapi tumrap bebrayan agung nggih Den Ndara Bima. Wah, Semar Badranaya. Kula Gus. Rumangsa gedhe tanggung jawabku. Aku binangka satriyane praja. Wajib tumrapku tanggung jawab bab perkara kawula. Majune jaman saya akeh kahanan kang werna-werna sisip sembire yen ora jejeg imane bisa nuwuhake tumindak kang singlar saka ing bebener. Mula Yai dina iki aku bakal melu cawe-cawe bab jejeging kautamane para kawulaku Yai. Nggih Gus, kula sarujuk kula rumajang lekas ndika gayuh kautaman seneng nyawang wong ayem tentrem niku kalebu tiyang ingkang sae. Mila nggih Gus, ngelmu ingkang paduka regem nggih sami dipun tularaken dhateng para kawula murih enggal sami rahayu nggih Gus. Iya Yai ning kula aturi emut pangandikane para winasis. Ngilmu nika saged murakapi awit saking tigang perkawis. Angka setunggal sampeyan anggere medharke ngilmu ampun pamrih bab bondo donya nanging amung mligi bab ikhlas lahir tulusing batin. Menawi ndika anggone medharke ngilmu amung kabondo bab perkawis donya tartamtu bakal ngribet-ribeti laku ndika. Angka kalih ampun nuruti bab nafsu tegese niat ndika kedah tulus ampun pados pangalembana dhateng sok sinten kemawon. Kedah resik batin ndika ingkang pungkasan ampun gampang ngluputke wong liya. Sampeyan gene medharke ngilmu ampun agawe sereke liyan. Tegese aja dianggep ngilmuku sing becik dhewe banjur nyalahke siji lan sijine. Yen ora padha aku kuwi kleru, ampun ngaten. Kedah resik ati ndika nggih Gus. Kedah menep penggalih ndika mrih Ndara Bima saged suci batinipun nggih Den.
ganjaran nadange purnama siti gumarenggeng kidung suci yang mantra rahayu ingkang mijil saking Sangya Paratitah kang samya malingga murdas maning Gusti ingkang Maha Nasa mrigyawana Basuki sagung dumadi katingal rantak-rantak sumeblak Sarada Hyang Pratangga mating barang wetan lahi kinapit gunung temah tumlawung Sarada lembayung semburat panglir socaning uga rapuh narata sunari pangareka tinampi sirape nenggih pertapan Sukalima pramila kawistingan gilar-gilar punang sirape labet nggih mantulaken Sarada pangareka dasar Pratapan Sukalima wis kawentar papangin kang endah edi peni lamun ta kaeksi ing sadhengah papananane mung ayem tentrem awit kaperbawan nenggih Begawan Durna ingkang lenggah ana ing kono nalika semana ing Sukalima karawuhan warang wagung negari Ngastina nenggih Patih Arya Sengkuni akarya kaget sang pinemban Begawan Durna sigra gita-gita mawa gati angaturi pinarak lenggah nenggih Patih Arya Sengkuni tanggap sang cantrik manguyut janggan indung-indung ulu guntung lampianing kang kembang pipih sasangka kumenyar mangrengga luming puri
rem surem soroti ingkang iwang reka kaeksi pucak ing alataka murub yen janmo kadi sungsas miteng dasi wiring laku lampai tu mati rep sidem permanem tanono sabawane walang yang salise kanggap yarasa mung swarane abdi kriya gandeng yang kemasan samya nambut kaarti saya mimbuhi
asri jroning jroning pananggilan mangkono lon manabdo sang Durna Resi kula nuwun Kakang Durna Kakang Ngarubaya ing Sukalima aja kaget rinta suman kang marak maduka Kakang Ngarubaya ing Sukalima welah dalah mengko to Adipate Arya Sangkuni winantu karaharjan praptane si Adi ing Sukalima kene ya Dik. Iya ya Kakang Pilemban lulus Raharjo sowan Kuniskala ora liwat sungkemku katur marang Kakang Pilemban ing Sukalima. Wah iya wis tak tampa Dik. Dumawah sami-sami ya Dik Mate kowe padha slamet temekan ana kene ora ana alangan suwiji apa to? Ora Kakang. Aku rene bareng kelawan rombonganku saka kulon. Oh ngono. Iya. Ning para Kurawa mangkat budal esuk mau sabab ana ing kene suwe ora ning Sukalima. Ya, mang wis tabuhan ke jam 09.00 esuk bar bladekan nek bengi Kurawa. Mula kengko ya piye nasibe? Iya, gampang lho. Kula nuwun Paman Patih Arya Sangkuni. Kang putra kula pun swata mboten kantun ngaturaken sembah sungkem kunjuk paman ing plasa Jenar. Iya ya nggih anakku lanang kula menak Anggara Putra. Ndak tampa banget ing panarimaku jeneng sira sungkem marang pun paman. Aku jejere ngasepuh mung paring pangestu marang sira kulub. Tampanana ya nggih swatama diri paman dat kapundi. Kula saengga jimat paripih Paman Patih Arya Sangkuni. Mengko to Dik Matih Arya Sangkuni. Kaya tak arani jandur gunung kadingaren si Adi rawuh ing Sukalima kene. Mongko adat kang wis yen to pun ngakang katimbalan sinuwun cukup piniji marak mring Praja Ngastina ewa dene iki si Adi rawuh dhewe ing Sukalima kene kang mangkono yayipun Kakang daya-daya nyuwun katerangan Adipatih Sangkuni. Iya ya Kakang Pinemban. Wale-wale apa sowanku ing Sukalima kene yen kena tak perang ana peranganing Tripakara. Sepisan sawetara suwe aku ora nguningani marang gumlaring pertapan Sukalima. Kaya ngapa mongkok momor bombong ing rasane atiku bareng aku weruh nyumurupi swasana ing Sukalima dina iki wis beda kelawan warsa-warsa sing kepungkur katitik akeh wewangunan ingkang digulawentah para siswa kang wis manunggal kelawan warga agung ing Sukalima iki nyata-nyata wis mawujud manunggaling para pamong kelawan padha dimong temah bisa nguyun-uyun hanyang kuyung jiwane Kakang Sukalima rumeksa wibawane Kakang Resi Durna. Oh iya ya dimatur nuwun Adimate ingkang kepindho aku ngaturake alam oneng. Alam iku tembung lawas, oneng iku kangen.
Nadyan to kulina pinanggih ana ing pasewakan Ngastina nanging awis-awis bisa pirembugan jenak kaya ing rikalenggan dina iki ora jeneng aneh yen to kapang rasane atiku Kakang. Ya Adipate pun Kakang ya rumangsa suwe ora kepethuk. Nadyan bendina pethuk ning pasewakan nanging yen to ana ing omah jagongan karo ngopi ngene ra ya rada beda. Iya. Kejaba aku ngaturake kapanging atiku aku luwih nggumun momor rasa meri. Bareng aku nyumurupi marang wibawane Kakang Pinemban iki. Semene pangaribawane ingkang sumandang marang Kakang Durna. Ketitik hadeg lenggah ana ing madi pacrabaan diadhep porandir sanggya para siswa kang mangkono Kakang Panemban. Mbok ya ditularne ning aku perbawamu kuwi. Supaya aku bisa wimbuh wibawa kaya Kakang Durna. Iku nggo sarana apa aku nyuwun dawuh lho Kakang. Welah dalah. Adipate Harya Sengkuni. Pangrasanipun Kakang donya iki ora ana gunung kang ora bisa diunggahi, ora ana jurang kang ora bisa diuduni. Kabeh waton gelem makarti lair batin murih kelampahan kudu teteken tekun karo ben katekan kang ginayuh. Dik Sengkuni. Yen to pun Kakang dianggap wibawa ya mung sabab anggonku tansah ngestokake dawuh guruku Swargi Sang Rama Bargawa kok Dik. Mara diage dawuhna gurumu rikala semana dawuh piye? Ngene Dik. Nalikane para siswa padha ngabyantarana ngersani Sang Begawan Rama Parasu, Sang Panemban mung paring pemut marang kabeh para muridé ingkang surasane yen to manunggal tumitah ing Arcapada iki saklugune amung didhawuhi kelawan Gusti kang akarya jagat. Ing wigati kinen memayu rahayune jagat. Aja nganti ana menungsa kang ngrusak bawana sak isen-isen iki. Murih kasembadaning sedya iku mau mung ana 5 lelabuhan kang wajib ditindakake kang sinebut yaiku Pancadharma. Panca 5 dharma yaiku lelabuhan ingkang sepisan nindakake dharma kang tumuju mring Gusti kang akarya jagat. Wondene sranane mung tansah ngandelake rasa kapercayan yen to bumi sak isine iki ana sing nitake yaiku Gusti kang Maha Kawasa. Lan kapercayan iki mau ora mung kandhek ana madyaning batin nanging wajib dilairake kanthi srana ibadah manembah wiridan lan sak manunggalane kang ujupe muji marang Gusti kang Maha Agung jumbuh kelawan apa kang dadi waranane kitab suci ku mau Yayi. Kakang Pinemban iya. Ingkang ping pindho nindakake dharma kang pinuju marang pribadi tumanjane yaiku magri marang tumindak nista, njaga lesan kelawan pakarti, nggulawentah batin lan nggulawentah lair. Nggulawentah batin yaiku kanggo makani jiwa kanthi ibadah iku mau. Wondene nggulawentah lair yaiku ngrumat marang raga ingkang kababare nganggo kang sarwa resik kang dene wangson ajine raga gumantung ing pangrengganing busana. Nadyan to sugih kaya bisa ngemperi jagat yen to cak-cakane busana ora prayoga iku padha wae kaya manungsa kang klambine tanpa waji. Mengkono. Iya, Dik. Ning kosok baline Di. Nadyan to golek esuk sore dipangan entek yen resik pengagemane becik tumindake ing kono bakal kajen keringan marang sesama lho Di. Iya, Kakang Pinemban.
kaping 3 nindakno dharma kang tumuju marang sesepuh. Ingkang kalebu sesepuh iku ora mung wong tuwa pribadi iku ora, nanging uga wong kang umure luwih tuwa. Wong kang jembar kawruhe dalah pangarsa lan sak panunggalane kalebu wong minterake dianggep wong tuwa lho, Di. Mula ora aneh yen wong tuwa utawa guru pendhita pangarsa iku wajib dibekteni lho, Dik Patih. Iya, Kakang Durna. Ping 4 dharma ingkang tumuju marang negara. Yaiku lega-lega wasung lelabuhan. Wigati kanggo nyembuh marang kuncaraning praja iku mau. Dene sranane bisa ngatonake lelabuhan tumrap negara aja nganti nerak pacak nerajang angger. Aja nganti nerajang pernatan kang wis ana. Mung tansah nuhuni marang perintah kang ana sarta gelem udu tenaga yen perlu gelem ngurbanake jiwa raga kang wigati kanggo ngrungkepi lan nyembuh marang kuncaraning nusa bangsa bumi wutah darah iku mau Di. Genepe ping 5 yaiku nindakake dharma kang tumuju marang agama kang rinasuk. Yaiku ngendhek jejere ngrungkepi marang agamane sarana manembah marang Gustine. Melu cawe-cawe yen to agamamu dina kelawan liya. Semono uga dharmane marang agama mau mung tansah matsinamaddan yaiku ngajeni marang agama liya serta tansah seduluran marang pangrasuke agama sarta ora bedak-bedakake Di. Iya Kakang Pinemban. Muga-muga aku bisa nindakake marang sabdane Kakang Pendhita Durna. Iya Dik Patih. Ngene Kakang, dene genep triwigatine 3. Sadurunge aku maturake akeh luwih dhisik keparenga Kakang Pinemban mrenata penggalihmu. Ing pengajap aja nganti tumpang suh nggone bakal nampa aturku iki Kakang Sukalima. Iya ya Di, mara diage paring dawuh. Pun Kakang wis samekta ing gati sawega ing diri nampa sabdane Kakang Purwosyadi. Hanjreng Kang Puspita. Kasliring samirana mri sekarang kadung ngas ganda anyo maweh raras renane griya Kakang Pinemban kepareng aku matur. Ya mung tak suwun Kakang Pinemban aja kaget nampa aturku iki lho Kakang Durna. Iya, apa-apa Di. Aja kurang pangapura ya Kakang.
Wektu iki Kakang Pinemban lagi nampa duka saka anak Prabu Duryudana. Loh. Pun Kakang nampa duka. Kuwi apa luputku, Di? Mengkene Kakang. Tak kira Kakang isih kemutan nalika anak Prabu ngenekake parpatan agung ana ing Pasewakan Ngastina. Kabeh padha mara seba ingkang dipenggalih anak Prabu Duryudana mung jangkane jagat yaiku nyebutake bakal ana perang gedhe sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Bratayuda sing duwe gawe jagat ingkang bakal ngayahi Bratayuda Pandhawa kelawan Kurawa. Anak Prabu Duryudana saguh ngenteni tumapake Bratayuda waton para paran para bisa nyuda kekuwatane Ngamarta. Rikala semana Kakang Panemban ngaturake yen kekuwatan Ngamarta mung dumunung ana ing Pandhawa kang angka loro yaiku Siwarkudara. Wusana sinuwun dawuh marang Kakang Pinemban